Ello ello tansah gandrung gandrung apan rina wangi tansah gandrung gandrung terserah kepalung nyata gandrung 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 kumati kaya padatane nduk kingko nganggo ekstra beksan panaragan kang arupi tari bujangganong sak kucingane wajan komplit yo mak wajan gone bose dhewe kok bose campursari iya apa awake dhewe kingko arep buka acara ping pindho mak iya ora apa-apa keneng kono wis dibuka terus ngalih rene bacut ke yo mak. Bye.
Sepirodi barang barang nah ora inget-inget tok ya anakku sing bagus dhewe besok pinter Oh,
bisa. Apa dulu
Dumugi kraton kanugrahan ingkang sampun kepareng dumateng Sri Atmaja Penabinanganten Sarimbit. Mboten kata lumpen kula kalian kadang-kadang taksih mau mantu-mantu donga pandonga pajaran sami. Mugi kemawon Sri Atmaja Penabinanganten Sarimbit dunjih dipun Raka Mas Yayan Setiawan kalebetipun Mbak Yu Luciana Malala. Mugiyo saketo tatus keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin ya robbal alamin. Nggih kali mawantu-wantu nduk. Dalu punika kali mawantu-wantu genduk ayu prigel pangayu anjar wening ingkang tasih wonten ing perjalanan niki wawudan dadi ana wit ambruk. Ambruk ning kedokan ning mobile mandeg. Kepareng diaturke kunjing ngarsaning para pinilenggah zikir ngarsaning Gusti Kang Maha Agung duh. Iya, Mas. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Oh,
Ayu Mamayanan duk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngoten lho, Dik. Ketok suringah. Puji syukur alhamdulillah rabbil alamin kujumar sotalem Gusti kang akarya jagat kang sampun paring pitedah pitulungan sopatipun dumateng kula panjenengan sami. Sehingga dalam dilihat Rabbil Alamin kulopan jadah di kosa bisa ketempat kembal hangrawugi dinamun pengkang sampun dados hajat ugon nyatipun badipun Bapak Sutrisno telah ibu jumi rasa keluarga wontening telatah Sendang Rejo Kecamatan Medion Kadipaten Medion ewek dalam budiko margesiwi keng putron dopakan keng putron beninggi roko Mas Bagus Yayan Setiawan kalian badipun Dimas Ayu Luciana Malala putri sakep diripun Bapak Siswanto Almaragum telah ibu Tati Yuliati Almaragumah ingkang mijile saking tlatah Jambean Kecamatan Karas Kadipaten Kediri mugi-mugi pinangan ten sare becak mangke saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi inggal pikantuk nugrah ning Gusti kang saged tata jalma. Amin amin ya rabbal alamin. Kaping kalih salat salam iki kunjung arsa dalem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi pengajeng-ajeng mugi kula panjenengan nika sami kalebet ewon nidha ing kaping katuk syafaat meling wonten alam donya dumugi yaumul kiamat. Kranten kanugrahan kang sampun kepareng rumentah dumateng paguyuban masyarakat ingkang kalebet wonten ing wadah sendi campur seri kang dipun pangarsani dipun Rogo Mas Bagus Yayan Setiawan dunigih dipun Mas Manten piyambak suwan ngabiyantara mboten kata lumpen kula kalian kadang-kadang taksih mawantu-wantu donga pandonga panjenengan sami mugi wonten nyohangi barga budaya wekdal punika kalis ing sami kala kakanti tiga cacahing kadang widuwati wekdal dalu punika katuran jumeneng setunggal baga setunggal ingkang ngagem rasukanipun cemeng genduk Ayu Ayunda Genduk Ayu Ayunda sering hadir di layar kaca The Academy Indosiar. Kalajengaken ingkang ngagem rasukanipun kuning Cici Tandurwati. Juga sering hadir di layar kaca KDI MNC TV. Kalajengaken gawan kotak yo gawan katok genduk Ayu Nana Boe Dewor. Menika
Niko juga sering hadir di layar kaca teng Global TV, Pak Bu. Acaranipun Bedah Rumah. Kujeng ngarsani para pinilenggah sami boten ngantar lumpen kula piyambak pun kaparingan asma cocok miyo sugeng pinarak lenggah kanthi mardu sumartikan ing pegali. Gunging samudra panang sami kawula aturaken awit jenen sami kanthi sekeca pinarak lenggah wonten ing ngandhap kula kalian kadang-kadang anggenipun atur libur jogetan pepangguan kados mekaten. Persembahan dari keluarga besar YC Production. Melestarikan budaya seni tradisi, jangan biarkan identitas kita direbut oleh bangsa lain. Campur sari Indonesia.
agung ing panuwun kadang-kadang widuwati koleksi saking keluarga besar Yiji Production Yayan Jet. Kujeng ngarsane para pinilenggah ingkang tuhi kinabenten. Ingkang nembe katemben rawuh kala teraken wilujeng rawuh. Sabatonipun cawat asta menika sumangga panjing sasana bumpa. Uga sumangga nglenggahi panggenan ingkang sampun kawasetyakaken. Sinambi ngrapi pasugatan ingkang sampun sumadya kalipur kalian kula sakadeng. Yayan Jandu Production.